بسم الله الرحمن الرحيم. Wazanu utawi penyono utawa cara maknane ya cara ngono dilengkapi wazanu utawi penyono kita makna murad bi Ahmad kelawan Imam Ahmad bi Ahmad bin Hambalin kelawan Imam Ahmad bin Hambal radhiyallahu anhu iku annahu seduhune Imam Ahmad iku ali mangerti sapa Imam Ahmad annal as annal istiwa'a seduhune istiwa annal istiwa seduhune istiwa iku laisa ora ana apa istiwa huwa ya istiwa iku al istiqraro makna manggon manggon netep ana ing panggonan aras ngeten. Maksudnya kita kata Imam Ghazali kita ini kalau berbicara masalah Imam Ahmad jirine menutup seluruh pintu takwil itu kalau kita ya kalau kita tetap mempunyai dugaan bahwa Imam Ahmad bin Hambal itu ya tetap dalam pendiriannya pribadi ya tetap yakin bahwa yang disebut istiwa itu bukan manggon. Jadi Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa, Allah itu beristiwa di aras. Itu ya orang arah nek Imam Ahmad ngarani beristiwa itu ya manggon ning aras kono lho ngono. Orang arah nek ngono. Wan nuzul lan setuhune mudun iku laisa ora ana apa nuzul huwa ya nuzul iku al intiqalah. Ngalih. Maksudnya kita tetap mempunyai dugaan bahwa Imam Ahmad itu tetap tidak mengartikan bahwa Gusti Allah mudun nae saben bengi nek ngene kondur terus tumuju langit sing iso dhewe iki terus dawuh sapa sing njaluk sepura tak sepura kae nang ngene hadis nika nuzul medun iki ora kok medun kaya medune menungso umpamane kaya medune malaikat dari sana menuju sini ndak ora intikal wan nuzula laisa huwa al intikal. Imam Ahmad tidak mengartikan bahwa Allah temurun setiap malam napa niku sepertiga terakhir apa sepertiga yang akhir niku kanggo ngekeki pengumuman menungso napa niku sapa-sapa njaluk nyuwun apa tak turuti lah niku hadis niku itu kemudian diartikan intikal. Jadi ya betul-betul intikal seperti malaikat dari sana langsung ke situ ke langit yang paling rendah ndak seperti itu. Artinya ndak seperti itu. Wan nuzula laisa huwa al intikal. Walakinnahu tetapine Imam Ahmad iku mana anyegah sapa Imam Ahmad min ta'wili saking nakwili hasman krana arai buntoni lil babi maring lawange takwil wari ayatan lan krana arai ngrekso li solahil khalqi maring kemaslahatan makhluk. Maksudnya Imam Ahmad menutup pintu takwil maksudnya ya wis ayat Al-Qur'an iku ya ben apa enenge lafale kuwi kuwi jenenge menutup pintu takwil. Ya yes, pokoke Allah beristiwa di aras wis ora usah mbok tafsiri rupa-rupa lho ngono iki jenenge menutup pintu takwil. Itu karena apa ya? Karena ya demi untuk menjaga kemaslahatan umat. Ngono. Ora oleh ditakwili ngono ditakwili kabeh kok. Ngono. Allah turun ke langit yang paling rendah ini setiap malam dan berfirman bahwa ada barang siapa yang minta ampun tak ampuni, barang siapa yang meminta sesuatu tak kabulkan, barang siapa. Nah, itu ya artikan begitu saja. Ya ngene ciri-ciri Imam Ahmad cara ngono-ngono. Nah, tentang nek maknani atim piye ya sak karepem. Ngono gampangane ngono. Nek artine aja mbok rubah-rubah. Niku jenenge napa? Hasman lil babi. Menutup pintu takwil. Lah Imam Ahmad menutup pintu takwil itu tujuannya adalah demi untuk napa niki wau
nggih kan, demi untuk menjaga kemaslahatan umat. Yes ben ngono kuwi. Fa innahu mongko setuhune kelakuan iku idza futihatat kalane den buka apa albabu lawang. Ittasa'a mongko dadi jembar apa alkhurqu bedah. Wal napa niku nggih. Wa kharajalan metu apa al amru perkara anidupti saking kena den pelanggeri. Wajah wazalan ngliwati apa al amru haddal iktisadi ing watase iktisad. Idh haddu ma jawaza al iktisada layan dobitu. Krana utawi melanggeri barang jawaza kang ngliwati apa ma al iktisada ing sedengan iku layan dobitu ora kena den pelanggeri apa ma. Dadi ilhat duma krono utawi pelanggerane barang jawaza kang ngliwati apa ma'al iktisoda yang sedengan iku layan dobitu rakeno kepelanggeran apa ma falabak samangka ora ana bahaya iku maujud bihadza zajri kelawan ikilah panyegah. Maksudnya ya ndak mengapa Imam Ahmad dawuh misale isine wis pokoknya Al-Qur'an niku ben aja ditakwili rupa-rupa artine ben kaya asline lafal kuwi Allahu Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa, Allah beristiwa di aras. Wes aja dimaknani rupa-rupa. Lah nek wong Asy'ariyah kan dimaknani Allah menguasai aras kan ngono. Lah nek Allah turun ke langit sing paling isor kan Ar-Rahmat Allah turun di dimaknani ngono. Jerene Imam Ahmad wis aslekno ngono ya. Tidak mengapa pelarangan ini. Kenapa? Karena ya demi untuk menjaga cara ngono nek arti sing nanggone atim dhewe-dhewe sak karepem, tapi nek membaca ndak boleh atau berfatwa ndak boleh. Yes, apa enenge kuwi. Wa yashhadu lan nakseni lahu kedue dawuh Imam Ahmad apa sayyiratu salafi lakone wong salaf fa innahum mongko setuhune salafiku kanu ana sapa salafiku yaquluna dawuh sapa salaf amaruha napa niku amaruha ngliwatono sapa sira kabeh ing alfaz ing lafal-lafal Al-Qur'an kama jaat kaya olehe dawuh apa ayat-ayat Al-Qur'an utawa kaya oleh teko apa lafal-lafal Al-Qur'an hatta qala hingga dawuh sapa Malikun Imam Malik rahimahullah lama suila ari kalane den suni perso sapa Imam Malik anil istiwa'i saking masalah istiwa dawuh ngene al istiwa'u utawi istiwa iku ma'lumun wis kinawruwan wal kaifiatu utawi carane iku majhulatun kinaboden wal imanu utawi iman bihi kelawan istiwa iku wajibun wajib wasu'alu utawi takon anhu sanging masalah istiwa iku bid'atun bid'ah. Jadi Imam Malik niku nate ditakoki Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa niku dus pundi maknane? Allah itu beristiwa di aras. Niku dus pundi maknane? Ngono. Jawabe Imam Malik istiwa niku maknane wis maklum. Ya istiwa. Dan nek mbok bayangno ya istiwae kaya sila manggon mregegek kaya raja di singgasana ngono nek mbok bayangno tapi ya ora arep mbok bayangno ngono. Itu. Jadi maknane istiwa wis maklum jirine Imam Malik. Terus carane maksudnya penjelasan lebih rinci gak roh. Terus percaya bahwa Allah itu istiwa di aras wajib. Menanyakan tentang istiwa itu bid'ah niki napa dawuh Imam Malik ngateni.